Ini kita mau bakar singkong, teman-teman. Nah, ini. Hah? Ya, yang penting kan diplong nih kono. Panas. Lah iya, eh. Weh, bakar singkong awake lemu lho. Opat luwe. Ini mbak mateng deh. Mateng lah. Ya kemas kematengan kok. Ini bapak. Bareng kuwi. Wis bareng ku ketut neh bareng. Iya. Ketut terus bareng. Bisa ya, karo iya. Ning kono arek njur api ki wapi jan. Padahal ning kono iku ngono iki. Tapi film-film api-api, anu kayak dekore api ya mergo. Ya mergo kamerane api. Dan gak latar ning di syuting ya wapi. Iki pohon jengkol. Usia 15 tahun ditebang. Lah urung wayahe wah ditebang malam. Nanti acara menuju cairan. Wawa. Wawa. Ba. Nanti deh, nganjuk. Nah terus sambil nunggu singkongnya mateng ya terus layar-layar ini ya. Bisa mateng nih gue pas aku jelok nang ke orang kita. Iya kan diwalik kameranya. Oh, jadi masih berani ya. Iya. Aduh. Layar-layar. Ini ngarep omah. Omahmu awet ya. Omah bosok nundur ya. Jamuran itu. Anu beda neng kamera. Apa ya deh? Kasih area gede. Iya ngono kuwi sukete ya ngono kuwi bongkor kae. Nah iki ning Lampung Timur. Persise desone Sukadana. Nah kuwi omahe cek jarang-jarang teman-teman kae. Eh adoh tangga. Yo ngene kahanan ning desa. Ya yes, apa-apa yang penting pada sehat. Perlu buka? Enggak, sik suwi. Nah, bakar telo. Bakaran. Iya. Neng desa iki panganane ya telo. Iso gedhe mergo tiwul. Hah? Saru jamu menu wong. Ya ora apa-apa. Ciri khas. Ciri khas tiwul. Papua mangan muntul. Iya, Papua mangan muntul. Lampung diwul. Mateng wisan. Golek pitik diplungne ngono wah cocok. Nanti pitik mau. Pitik mana nanti? Dipecok regala ya pelung neng neng tadi. Ya kalau mateng gawon tadi. Ya iya.
Ora lah. Lah wong liwate pra ya enek lampune to montore. Di dalan Trabasan ke loro ana kae. Ya campur. Petekan gambar e. Gak. Ora usah deh. Gak. Sementing gambar ya. Di saat dunia. Kita seng gelem delok delok. Wes cahe mancing ning endi ge? Iya deh. Endi kuwi? Masuk lek mateng. Nah, ndi deh, ndi deh. Ndi deh. Roting. Roting. Ya. Mateng. Ya, Pak. Ya, Pak Dialek balik ke Rowo. Ginjur-ginjur. Ya, meledos ya, dagduk. Ora krungu dek ning kono iso. Empuk dek. Mateng kuwi kan. Wis dadi geni ngono. Kuwi telone. Apa setengah mateng kan? Biasanya ki empuk telone. Kita beluwe. Panas. Ulang mah, enggak. Ambil lu apa deh? Ambil lu apa? Ketanya geni mau. Kater lo. Ada lo. Mau sama? Isu mau pak? Sama. Gue neng ladang anu. Bubuk sampai lo. Berarti kekerek aja. Aku bubuk tiga tak? Aduh, warang-warang pakai. Buat anu kayo. Cuma mampu lo. Iki mampu. Tak timbul babi. Tak. Tak korona yang buat gelem. Jadi lah so. Anu dari saya itu orang diesel ya, jadi uang. Halo. Mau apa pas pas ceplang cuma poh gitu. Mau apa? Baca. Saya si pasir luan boleh tak mau apa? Pasir luku, pasir luku pak. Enak ya.
orang yang nandini gitu rasanya. Rasanya enak tenan. Kalau roti berbodos enak iki. Pare Pak. Dikira menin bapani ya. Ini pemasukan. Tak kilo tak piro. Pasar Mbah ya mesti lagi opo belum guys. Mau cari lambi ini. Apa sar makan di pasar? Amin. Jilami di pasar ai. Yo wong besar mau langganan ya. Mari ora kene. Asman. Mbah ini mau foto satu GTS. Pak papan. Jantung apa? Oh jantung dah. Ya deh, sore ya. Acarane bakar-bakar wis rampung. Wis arep maghrib. Ya wis ngono ae videone. Arep adus. Well, bye-bye.